Ora Mbak Yune radine padha ae skillmu lah mung nglimpet ki lho. Tek pinter temen. Titis wi Tommy sing marah-marahi. Penak to. Ambekno lho, mbok sing ndek sopan santun. Rusak blusuk ning mewong raturan. Ngertine ngomahe wong mlebu kamar ra dikunci. Kudune kuncinan ben gembrek ora iso mlebu. Kowe engko tak papok cangkemmu lho, malah marahi sing ora-ora. Iso meneng ora? Mau. Oke baik, mau oke baik. Yang kowe muni ngono kuwi terus, suwe-suwe ndasku iso jeblok. Ngerti ra? Wis Tommy, jale rasa emosi, jarar marah ini emosi. Iya, nek yang dijarak ngene terus sapa sing betah wonge? Ya ora mungkin betah, Ome. Iso meneng ora cangkemmu? Oke, baik. Oke, muni nah. Oke baik, gasmu ya. Lah iki mau jane nek perlu apa tok tumben men. Ki lho ngek undangan tinju khusus cewek. Lah jare lanang, menang hadiah Yuni. Sing lanang wis disebar, iki undangane sing wedok. Lah sapa perwakilane kopi pangkon? Lah butuh wong piro to Yun? Loro ae rasa akeh-akeh. Kowe karo Sri Rudil. Lah nyapet aku barang, gah langsung dik aku. Apa-apa lo Til karo golek hiburan. Hiburan ki nyanyi apa healing ngono lho. Ora gek tinju, kok kowe iki. Yen ra hiburan ya engko raine biduran Til. Oke muni apa to Sri? Tak ngrungokne. Oke baik. Wis pacak oke baik nah. Sabar Mimi. Deh, lah nanti Mami ki mang. Weh, lah mau ning kene iki. Engko gak mbok suyat. Cangkemmu, Mbak Yune.